Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah amma ba'du. Para bapak ibu jamaah pengaosan Ahad pagi ingkang minulya, alhamdulillah enjang menika kita taksih pinaringan nikmat ingkang ageng saking ngarsanipun Allah, ingkang arupi nikmatul iman, nikmatul Islam, saha nikmat sehat wal afiah sehingga saged rawuh wonten ing menika majelis netepi kewajiban thalabul ilmi. Mugi-mugi katampi wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam katuraken dhateng ngarsanipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping 3 mugi sareng-sareng kita terusaken anggen kita ngaos. Mugi-mugi Allah maringi istiqomah dhateng kula lan panjenengan sami sehingga saged niti awak niki sesuai kalih tatanan syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi azwaji wa dzurriyyati wa libatil karam wa ila musannif hadzal kitab. Al Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al maqalatul hadiyata utai maqalah dawuh kang kaping 1 wal isruna lan 20. Maqalah ingkang kaping 21. Qala Muhammad bin Ad-Dauri. Dipun dawaken saking Muhammad bin Ad-Dauri rahimahullah. Sako celik ciloko sopo iblisu iblis bikom sati asya'a sebab limang perkoro. Iblis niku sampun dipun nas kalian Allah makhluk sing ciloko. Tapi mboten namung ngecap ngoten mawon, mboten namung ngenas ngoten, tapi mesti wonten sebabipun. Lah sebab ini ku limang cilok, limang sebab. Lah niku dipun duduaken dhateng kula panjenengan sami, maksude aja terok-terok ngono lho, wong terok iblis kok terokne lho. Napa limang ciloko sing nyebabne iblis ciloko niku? Lam yukir siji ora gelem ngakoni bidambi kelawan dosane. Iblis niku ora tau gelem ngakoni dosane. Artine ngeten. Kula jenengan niku makhluk menungso, sing menungso niki mahallul khata' wan nisyan, panggonane luput lan panggonane lali. Sak bener-benere sak ati-atine menungso niku mesti enten lupute, enten laline, otomatis enek dosa-dosane. Mulane kula jenengan nek pas nglakoni kesalahan, nglakoni dosa, niku aja lali ngakoni kesalahane. Aja kaya iblis sekarwan ngelakoni kesalahan ngantek ngedukni Nabi Adam ke suwargo panggah ragelem ngakoni salai mawon. Mulane enak wong begegek ratau gelem ngakoni salai rumong so bener diwi jenenge kaya iblis. Santiku kaya awakmu. Ojongnya. Jadi sinyebabnya iblis niku ciloko mergo mboten gelem ngakoni salah ini. Tiang niku nek mboten gelem ngakoni salah otomatis atine kan atos to.
mergo atine atos niku akhire pun gak rumangsa salah terus gak pengin ngrapiki. Pengin mau mboten. Wong ora rumangsa salah kok to. Nggih. Dadi rumangsa salah niku mawon sampun merupakan sebuah kafaroh. Nggih. Untuk menebus dhateng kesalahan. Niku sampun petunjuk yang baik. Lagek rumangsa salah niku lho. Nggih. Niku sudah merupakan sebuah kebaikan. Wong salah kok rumangsa salah yo masalah aku nyaluk ngapura tenan yo. Aku dek ingin ngene aku jan rumangsa salah tenan aku. Niku sampun menunjukkan sebuah kebaikan. Mergo napa? Nek wong rumangsa salah niku berarti ada kemauan untuk menjadi baik. Lah nek rumangsa mawon mboten lho. Niku mungkin mesin tentane dadi lok-lokane wong ngalor ngidul ngetan ngulon. Mergo ra rumangsa. Ngoten. Ya. Mulane jadi menungso niku aja sok rumangsa ora tau ngakoni salah ben ora kaya iblis. Nggih. Pun. Nomor loro walam yandam. Ailam yakhzan an ala dzambihi. Wis ora ngakoni salah sing nomor loro teh ora duwe rasa getun. Ora duwe rasa getun dumateng tindak tumindak dosane. Terus pundi sing rasa getun wong jenenge rasa salah e ora kok iku rasa getun. Wong rasa getun iki biasane mergo duwe kesalahan. Lah nek rasa salah maun gak duwe kan ya gak duwe rasa getun. Yo aku mung rumangsa salah nyanggonmu mulane aku getun banget wis saiki tak tambeli. Niku mergo duwe rasa salah. Nggih. Enake rasa getun niku mergo enake rasa salah niku terusi. Lah nek rasa salah mon gak duwe ya otomatis malah orang duwe rasa getun. Ya niku jenengan titi atine dhewe-dhewe jenengan titi awake dhewe-dhewe. Nek wis persis kaya ngono berarti wis persis kaya. Nggih. Pun muga-muga dipun dohne Allahumma amin. Nomor 3 walam yaluma nafsahu ora tau niti-niti ra tau modo-modo dateng awake niki terusin ngrumangsani salah niku biasane niku terus getun terus nek wis getun modo-modo nyang awake niku lho disalahne dhewe. Walah yo awak kok ngantek kaya ngene lho. Niku mergo rumangsa salah. Dadi awake niku dipun wada-wada dhewe, dipun caci-caci dhewe, dipun ala-ala dhewe. Niku mergo duwe rasa salah. Asal usule saking ngriku. Lah nek sing saking kawitan niku pun mboten enten. Ya. Krasa napa niku ngakoni salah mau ngakoni dosa mawon ora terus ora getun terus jadi terus malah tengawak niki malah gak tahu mau diwodo padahal Nabi Adam niku iso salah tapi dipun ngapura kali Allah mergo modo-modo awak robbana zolamna angfusana wa illam taufir lana niku mergon rumangsa salah ini. Bon. Niku sing nomor 3. Mergo ran modo-modo awake lan ora rumangsa salah, mulane sing nomor 4 walam ya'zam ala taubah. Ora duwe rencana untuk tobat. Lah sing ditobati apa wong salah ora rumangsa tidak. Berarti ra rumangsa gak duwe salah to niku.
Jadi gak pengen tobat, tidak ingin menjadi baik. Niki wis gandengan iki. Gandengan iki, nggih. Enake wong getun, wong pengen apik niku mergo biasane krana rumangsa salah. Nggih. Krana getun. Nah, enake getun kuwi mergo krana rumangsa salah. Akhirnya pun pengen dandani dengan yang lebih baik. Ini ku nopo mawon pun. Nggih ucapan, nggih perilaku, nggih. Nggih penggawean nopo mawon, jenengan gawe omah. Gawe omah wis digambar, nggih. Wis cocok. Akhirnya lumpuk-lumpuk mulai saka bahan-bahan material. Terus nyeluk tukang didandani. Masa mulai ngadek, dhuwur dipun pasang kap. Nah, urung atek dadi njenengan mulai mubeng-mubeng delok omah, delok omah lho. Lah nyang kene kok empane kok peteng ngono empane. Karena punya rasa getun, niki ra getun to niki. Lah iki sing ruangan kene kok empane kok peteng ngono. Wah, nek ngono kene kudu tambahi ventilasi ini supaya padang. Niku ora peduli omah cek urung dadi jenengan bongkar mesti. Wah iki klerunya kene kudu dikai cendhe lho. Niku ben padang. Karena ada rasa getun. Teng nopo kok enek rasa getun? Mergo enek rumangsa sing salah. Akhirnya pun ora peduli dandan urung mari. Akhirnya dibongkar wis kene dikai ventilasi sing kene ben padang. Niku padahal dandan urung mari. Wis pengin ngerubah, ada kemauan ingin lebih baik. Karena apa? Karena ada rasa getun. Ngakoni kesalahane, ngoten lho. Dadi sumbere saka kono. Dah. Sing nomor limo, sing senyebabne salah niki wakonato min rahmatillah, karena tidak ada kemauan untuk bertaubat, akhiripun piyambake terus mutus dari rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Padahal tiang mutus saka rahmati Allah niku mboten oleh. Wis to, sak gedhe-gedhene dosa sampean aja pisan-pisan mutus dateng rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Peh Masya Allah, aku dosaku koyo ngene iki wis tak lakoni, aku wis tak lakoni, dicara tobat ditampa apa ora karo Gusti Allah pun mboten usah mikir. Nek niat tobat wis bismillah, ora usah ndelok dosane gedene dosa, ora usah ndelok gedene keluputan. Gusti Allah niku nek napa niku nek nampa tobaté menungsa niku wis ora peduli ndelok gedene dosa. Gusti Allah nek nampa tobaté menungsa nggih ora ndelok gedene salahé menungsa. Nggih. Kados kosok wangsulipun. Nek iblis cilaka mergo krana perkara limo, kosok wangsulipun Mbah Nabi Adam niku senajan salah ya, tapi dadi wong sing bejo nyuwun sewu mergo ya krana perkara limo. Kosok baline iblis niku wong ya. Wa sa'idalan bejo sapa Adamu Mbah Nabi Adam alaihi salam bikom sati asya'a kelawan limo piro-piro perkoro. Nopo limo niku, na iblis gak gelem ngakoni dosane, Mbah Nabi Adam akorro bizambi mergo gelem ngakoni dosane. Niku ra unine dongane Mbah Nabi Adam niku dewaos sing kula waos. Nggih, Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kula kok ndolimi awak kula piyambak niku ra ngakoni dosane to niku. Nggih. Barang sing panjenengan larang kok ngantos kula
kula pangan niki nek mboten panjenengan ngapura ngoten lan panjenengan welasi kula niki berarti termasuk tiang ingkang tuna. Niku tiang sing duwe rasa ngerang ngakoni dosane. Niku sing nyebabne Mbah Nabi Adam akhiripun dipun ngapura kalian Gusti Allah senajan to pernah ngelakoni dosa. Nggih. Pun. Ngan Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha dipun dawaken innal abda idza atarafa bidambihi summa taba taballahu alaihi. Tiang niku nek kagungan ngakoni dosane terus gelem tobat. Tobate niku mawon napa Gusti Allah badhe nampa tobate. Nggih. Dadi pengakuan terhadap dosa seseorang niku jane sampun merupakan jalan pertobatan dateng tiyang piyambak kala wau. Nggih. Dadi aja pisan-pisan gak ngakoni dosa. Nggih. Niku sampun dipun hargai kalian Allah. Rawahu as-Saikhol. Nomor loro wa najima alaihi. Nabi Adam niku anane sebejo niku mergo getun nyanggone dosane niku. Nggih. Duwe rasa getun teruse to niku bar ngakoni salahe nomor loro terus ngakoni apa getun tenggene dosane mergo duwe rasa salah niku wau. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma qala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man akhto'a khoti'atan au aznaba zamban summa nadima fahuwa kafaratuhu lani ya. Dawe Kanjeng Nabi sapa wonge sing luput ya, utawa nglakoni dosa terus getun maka getune niku minangkani tebusan ngoten. Dadi getune tok niku lho wis nglakoni napa minangkani tebusan. Mergo tiyang getun niku akibate nggih niku wau. Nggih. Mesthi enak teruse. Gak enten tiyang getun terus diumbar mau mboten enten. Teruse getun niku biasane mesti ingin menjadi lebih baik. Lah niku jenenge tobat. Enake wong tobat niku mergo saka getun. Nek ora enak getune babar blas, niku ya tobat mau mboten purun. Nggih. Mulane iblis wae tobaté moh mergo gak duwe rasa getun. Nggih. Pun. Wala manafsahu dan modo-modo tenggene awake ala fi'li dzalikal khata'i ing atase oleh nglakoni mengkono-mengkono keluputan. Jadi Mbah Nabi Adam bejo niku sakliyane ngakoni kesalahane, sakliyane ngakoni dosane niku terus modo-modo nyang awake. Nggih, awake niku dipun wada piyambak dipun lokne dhewe. Walah wa awak niku robana dzalamna anfusana wa ilam takfir lana niku rak cara wong Madiun ngoten ra tiyang modho-modho awake to niku. Walah wa awak kane ngoyo awakmu kok ngantek kaya ngono lho ngoten. Niki rak cara mboten jenengan paringi ngapura mboten panjenengan paringi rahmat ngoten kula termasuk tiyang ingkang tuna. Niku jenenge wong modho-modho dateng penggaweane dhewe. Lah bar niku sak teruse wa asra fi fitaubah. Nggih. Enggal-enggal nglakoni tobat walam yaknut mir rahmatillah lan boten mego dateng rahmate Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dadi niki bergandengan. Gambarane iblis kalih gambarane Nabi Adam. Sing gone iblis iki gambarane wong sebabe wong cilaka, sing gambare nggen Mbah Nabi Adam niki sebabe tiyang dadi bejo senajan to tau salah. Ngoten. Nggih. Nah, Allah niku nek wis kadung ngersakne ngapura, niku wis mboten dipun pirsani kesalahane menungso. Mulane kula njenengan aja sok putus asa saka rahmatipun Allah, ora usah ndelok gedene dosa, ora usah sok ndelok gedene salah.
Nggih. Kula caosi gambaran enten seorang sahabat naminipun sahabat Wahsy. Nggih. Sahabat Wahsy. Sahabat Wahsy niki sak dereng mlebu dadi wong Islam niku mateni dumateng Sayyidina Hamzah pamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan bayang nih mateni dateng paman jenengan. Lah niku kok terus kirim surat tenggene jenengan nggih. Pak, aku njaluk ngapura, ngoten kira-kira dos pundi kira. Cara jenengan padahal nyoto-nyoto mateni dateng paman jenengan. Jenengan roh dhewe ning. Cara jenengan ngadepi ngono kuwi lho, terus dos pundi kira. Oh, iki sematani pamanku. Kira-kira mawon kaya ngoten. Sahabat Wahsy niki guyok nih. Dadi rumiyin nalika perang Uhud niku mateni dateng pamane Kanjeng Nabi sing asmanipun Sayyidina Hamzah. Akhiripun basa Kanjeng Nabi sampun dateng Madinah, sahabat Wahsy niki tasih wonten ing Mekah. Ngoten niku kirim surat saking Mekah dateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kirim surat niku aneh. Ini uridu an aslama yeah. Muhammad, iki aku Wahsy sing mateni pamanmu mbiyen. Aku saiki pengen mlebu Islam. Pengen mlebu Islam. Tapi walaki yamnau ninganil Islam. Enak perkara sing nyegah is aku mlebu Islam. Tak ngenangno gak puenak. Jane aku iki wis pengen mlebu Islam, tapi tak ngenangen enek perkara saka ayat-ayat Al-Qur'an sing mbok tampa saka ngarsane Allah sing nyebabne tak ngenangen ora penak kuwi. Betul. Apa kuwi? Ya kuwi enake ayat dawuh Allah taala walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqq wa la yaznuna wa may yaf'al dzalika yalqa asam yatqa asama. Ngene lho Muhammad, aku ki jenenge wong Arab niku senajan wong kafir nggih panggah ngerti bahasa Arab to niku nggih, senajan wong kafir ya panggah ngerti bahasa Arab. Negara saya gak ngerti ya Pak, ora iso omong niku wong pancen bahasane Arab kok tidak njenengan gak ngerti basa Jawa ya ora iso omong wong pancen bahasane Jawa. Jadi aku ki jane ngene Muhammad, wis pengen mlebu Islam, tapi tak pikir-pikir ana ayat sing diturune saka ngarsane Gusti Allah kuwi lho. Wong Islam kuwi wonge kudu ora tau ajak-ajak nyembah nyanggone sak liyane Gusti Allah. Nomor loro ora tau mateni. Nomor telu ora tau zina. Lah barang telu wis tak lakoni kabeh. Terus nek aku arep mlebu Islam terus piye ngene. Kanjeng Nabi kirim surat kaya ngoten niku. Nggih. Akhire dipun jawab surate niku Wahsy, ojo khawatir. Ojo khawatir, ya. Kuwi ngono jek teruse illa man taba wa amana wa amila sholihan, ya. Fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Kejaba wong-wong sing gelem tobat, terus gelem iman, terus ngamal sing soleh, nek enek wong kaya ngono wi kalian Allah ngamale sing elek wi bakal diganti kalau ngamal sing bagus. Niku genti dijawab surat kaya ngoten niku, nggih.
kalian Kanjeng Nabi. Ye waksi, gak usah khawatir, kuwi no jenek teruse ayat illa man taba wa amana wa amila sholihah. Lho jenenge dijawab ngoten niku lho jenenge wong bergudul. Akhiripun genti waksi jawab malih. Lah wi ayate Allah niku ra jenenge syarate niku. Syarate siji kudu tobat, nomor loro kudu iman, nomor telu kudu amal sing soleh. Lah wi engko nek aku wis mlebu Islam ngono terus aku iso ngamal sing soleh apa ora aku engko. Mbasane aku wis kadung mlebu Islam, aku gak didadekne wong sing ngamal soleh ngono. Wong sing gawe ngamal soleh ya Gusti Allah ngono. Dadi bantahan. Akhirnya terus kalian Kanjeng Nabi. Ya, jadi jawabannya sing jeneng waksi niku kaya ngoten. Ya, wi jane syarate amal soleh. Lah aku ora roh. Aku besok nek wis mlebu Islam iso ngamal soleh apa ora? Jangan-jangan aku wis mlebu Islam karo Gusti Allah gak didadekne wong sing ngamal soleh. Terus akhirnya kalian Allah dipun turunaken ayat ngene Muhammad jawaban wi sewaksi wi innallaha la yaghfiru ayyusyraka bih wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Allah kuwi ora bakal ngapura nek dimusyrikne. Pokok dosa sak liyane musyrik insyaallah nek njaluk ngapura bakal dingapura. Tapi nek wis dimusyrikne iki ora bakal paring pangapura. Wa yaghfiru ma duna zalik lan Allah badhe paring pangapura dhateng sak liyane musyrik. Lima yasa dhateng tiang-tiang sing dikersakne kalian Gusti Allah. Lho ngoten niku genti dikirimne yang gone wahsi kali Kanjeng Nabi. Lho ngoten niku lha kok jek bantah malih. Lah niku ora berarti sing di ngapura niku ora tiang sing dikersakne kalian Allah. Lah kula mungkin dikersakne di ngapura napa mboten kok kadung kula kirim napa mlebu Islam mesen gak di ngapura oleh Gusti Allah. Wong ki mbrengkel terus. Akhirnya terus terakhir dipun turunaken ya ibadi Muhammad wis kirimono surat ki dipun turuni surat saking ngarsane pun Allah sing nomor 3 ya ibadialladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Niku dipun kirim yang gone waksi kalih kanjeng Nabi. He kawulaku sing padha ngliwati wates, awakmu aja padha berputus asa saka rahmatipun Allah. Gusti Allah ku iso ngapura kabehane dosa, wis kabehane dosa. Ya niku akhiripun dipun kirim yang gone waksi. Dan niku ra pun boten syarate malih to niku. Akhiripun basa wis gak ana syarate ing jenenge waksi wis gak bales, terus akhiripun lajeng dateng Madinah terus dadi wong Islam. Nggih. Niku lho dalane tasik dipun paringi tobat, ditampa tobaté lan dikae rahmat kalian Allah Subhanahu wa taala. Padahal pembunuh dateng pamane Kanjeng Nabi. Nggih. Beh lha niku nek cara kula njenengan ngoten nek ya sempok kruwes ngoten mawon kira-kira. Nggih. Nggih. Mulane kula njenengan aja ngantek berputus asa. Nggih. Gusti Allah niku nek wis kadung nerima tobat, wis ora didelok gedhe lan cilike dosa. Kadang-kadang cilik sing nyebabne cilaka, nggih. Kadang-kadang enten gwedi ya. Justru dosa ini gede tapi mboten nyebabnya cilaka mergo ditampa tobate ngoten. Nah mulane mergo saka perjalanane iblis apa Nabi Adam sing kaya ngoten iku akhiripun Mbah Nabi Adam lajeng nate ndamel surat ndamel pesen dateng putrane ya.
berdasarkan pengalaman mulai panjenenganipun diduk ni saka swarga ngantek teko wonten ing bu wonten ing bumi nggih. Inna Adam alaihi salam auso ibnahu bi khamsati asya. Mbah Nabi Adam niki nate wasiat dhateng puterane kelawan limang perkara. Wa maruhu ayusia biha auladahu. Anake sing diwasiati niku dipun perintah. Nak, iki engko nek wis tak wasiati sok sak turunmu ngantek teko ngisor kuwi wasiatono kabeh aja ngantek mbok lalekne. Pesen iki pesenku tenani. Iki pengalamanku mulai ke jaman yang suwar, ke jaman suwargo ngantek meduni nggih. Iki niku kesimpulan perjalanan Mbah Nabi Adam. Napa limo niku? Qala lahu kul li auladika la tatma'innu bid dunya. Anak-anakmu, he anak-anak Adam, wong Madiun. Niku sak ngisor besok anak-anakmu Adam kuwabeh anak turunmu aja pisan-pisan rumangsa tenang, rumangsa anteng kelawan donya. Donya ora panggonane anteng. Lagi duwe-duwe saiki wis wayem. Lagi duwe mobil wayem. Kuwi no besok ditekokne kabeh. Mikir-mikir penak etok ora mikir pertanggungjawabane. Duwitmu kon diwi nek golek. Kalah kabeh apa ora ngene tekokne kabeh. Jadi aja pisan-pisan yang dunia iki ngerosok anteng. Mergo napa? Tak kei conto aku ki wis nyang swarga. Kurang anteng apa to? Dibanding yang Madiun iki prayo kurang becik luwe anteng yang swarga to. Tapi mergo ora diridani kalian Allah, akhirnya aku justru diusir metu saka swarga. Jadi sing penting kowe iki aja golek anteng. Tapi golek ridane Gusti Allah. Yo yang swarga ritek pokok diridani karo Gusti Allah ra apa-apa. Yo sugi ritek pokok diridani karo Gusti Allah. Nggih. Dadi sing penting golek ridane Gusti Allah. Aja sing penting urip ra penak. Dunia itu tu panggonane penak. Dunia ni ku darul amal, ya. Akhirat ni ku darul jaza. Dunia ni ku panggonane wong amal, panggonane nyambut gawe, panggonane wong tumandang. Lah akhirat ni ku di panggonane piwales. Jenengan arep deres Quran wis teko akhirat rene gunane. Wah kuwetun mergo ro kancane ganjarane nuwers Quran ganjarane selawat wis aku tak maca selawat saiki ora enek gunane selawatan lo nyang akhirat lho sapa sing jenengan selawati wis duduk panggonane pun niku wasiate Mbah Nabi Adam dateng puterane lan puterane niku dipun peseni iki sok sak anak turunmu wasiatono kabeh berarti teko kula lan panjenengan ya kon maksiat kon maksiati. Ya mulane kula waca dateng mriki nggih. Nomor loro. Kullahum la ta'malu bihawani saikum. Nyuwun sewu niki gak penak gak patek penak karo wong wedok niki. Fa inni amiltu bihawa imraati wa akaltu minas syajarah falahiqatni annadama. Hei anak turune Mbah Nabi Adam ya. Aja bisa wong anak turune Mbah Nabi Adam niku lanang napa itu? Ya lanang itu dak. Ya lanang ya. Hei wong lanang jenengan aja pisan-pisan nglakoni nuruti hawa nafsune bojomu. Bojomu nek mun jenengan umbar peh
engko sak Madiun entek dituku kabeh. Jenengan aja nglakoni nuruti hawa nafsune bojomu. Nggih. Mergo napa? Aku iki lho nuruti hawa nafsune bojoku, akhire ngantek mangan woh kuldi. Akhire kejeblong ngantek temekane getun didukne saka swargane Gusti Allah. Jane nalika aku digodha iblis kene aku jek munggah manggu. Kan iblis yang godoh pinter, nggih. Adam, wet ku ini jenenge wet kuldi. Kuldi ku artine langgeng. Lah kok awakmu dipenging mangan karo mangan wae wet kuldi. Berarti awakmu gak oleh langgeng nyang swarga. Awakmu calon didukne saka swarga. Oh iya ya. Tapi kok dilarang karo Gusti Allah. Dadi munggah manggu iya ora ya ora munggah manggu. Terus akhirnya pun diuju-ujui karo bojone. Ndang Mas aku ya pengen kok ngono. Bojone mujuki ngono. Ya ndang Mas aku ya pengen cara-cara basa mediune ngono. Akhire wis munggah manggu lah kok diusurung karo wong wedok misan. Alah. Akhire ya kejeblong tenan. Nggih, lakon gedon mboten karu-karuan. Niku mergo gara-gara nuruti hawa nafsune sing wedok. Mulane wong wedok aja nemen-nemen njaluk wong lanang. Nah, wong lanang napa niku aja nemen-nemen nak nuruti wong wedok. Jadi dianu dikoreksi. Iki sing penting sing ndi ngoten lho Sing penting sing ndi kebutuhan omah niku aja nuruti hawa nafsu, nggih. Kolombian didawi kali Mbah Yai Imron Hamzah, ya wong tuku wong nata omah ki sesuai karo kebutuhane. Jadi nek wayah butuh nyambel terasi ya tuku bahane nyambel terasi. Engko wayah butuh sate ya tuku sate. Ngoten mawon. Nggih engko wayah butuh mangan ya butuh mangan. Mobil ya ngono. Engko butuh sepeda motor ya tuku sepeda motor. Butuh mobil itu tuku mobil sesuai karo kebutuhan. Nggih. Kula mbiyen kaji pertama tahun 93 iku tasih adol mobil. Mobil kula sitok hijet iki lho, masalah. Niku regane 6 juta, kula teko. Kula niki pengen kaji tapi tiang kalih, dan ini buat cekap duwe kula namung gadah mobil niki dos pundi Pak Yai. Iku oleh Pak Imron Hamzah dipun dawuhi. Kowe kajio budalan wong loro, tapi kowe kudu tetep duwe mobil sitok. Tak kok ngaten, lha ngawakmu dadi pengurus NU tidak? Pengurus NU dek cabang, sing mbok open iki sak kabupaten. Ya nek termo sak ranting kur sak desa ngono ae ora butuh mobil, sepeda motor ae cukup. Ngoten. Akhire wong ngoten nggih. Nyuwun pendungane mawon. Akhire pun nggih. Dipun dungane kali panjenenganipun. Nggih. Dadi sesuai kalih kebutuhan ngoten mawon. Pun niku sing nomor kalih. Sing nomor 3 kullahum kullu amalin turiduna fangduru akibatahu. Setiap perbuatan apapun yang akan panjenengan lakukan, nggih, niki dawuh Mbah Nabi Adam dhateng putrane. Sing putrane diwasiati kon pesene anggone putra-putrane sak mengisor. Nek awakmu le arep tumindak apa wae kuwi deloken akibate. Aja kur tumindak barang kuwi sing mbok lakoni. Piye carane nglakoni tapi deloken yang akibate. Sebab hakikate asile barang sing dilakoni kuwi nyanggone akibat, nggih. Akibate iki piye? Ketoke penak, nggih. Tapi akibate ora penak. Luwih apik tinggalno ae. Nggih. Ketoke ra patek penak, tapi akibate penak tandang ngono. Lakonane penak, akibate penak, ya tandang ngono misan.
Jadi ojo lali tiap ngamal opo ae ojo lali ndelok nyanggone akibate. Fa inni law nazartu akibatal amri lam yusibni ma asobani. Bab naliko aku mbiyen upomo ngantek mangan woh kurdi aku mikir akibate kira-kira gak ngantek kedadian kaya ngene. Mergo sing tak pikir nalika semono kur pengin roh rasane woh kuldi. Kur nuruti kepinginan kita. Ora mikir akibate. Ngoten. Ora mikir akibate. Yo, mulane dipurwasiataken niki ra perjalanan Mbah Nabi Adam. Nggih. Dipunwasiataken dhateng anak buahe kaya ngoten. Sing nomor sekawan izat torobat kulubukum bisayin fajetani buhu fa'innahu khina akaltu minas sajaroh itoroba kolbu falam arji falahikoni adnadam. Ini sing tak temuni dari ilmu yang saya dapat saya ambil dari perjalanan saya dawuh Mbah Nabi Adam nek awakmu poyang paying kelawan sesuatu di yo pora itu namanya kan poyang paing gak mantep nggih gak mantep nah mantep iki ndak wis mantep jrek ngono dadi ndak ada keraguan apapun nggih ndak ada keraguan apapun nopo mawon itu lebih baik ditinggalkan dak mayaribuk ilama la ya ribuk tinggalan perkara sing meragukan sing mamang ya, menujulah kepada sesuatu yang tidak meragukan pokoknya kok ati saja gak iso srek lu hapik ditinggalkan saja ya. Sebab nopo aku naliko mangan wit nopo mangan woh kul dimbien wijane atiku wis poyang paing antara iya dan tidak tak terus nih pora mergo godane iblis yo penak tenan ku pembacaan ku iblis pegawaini godo nggih pegawaini godo tapi di saat poyang poyang paing itu ternyata aku gak gelem balik pada hukum asal lah kok palak buah blase nuruti mergo disuruh karo karo mbok dok kuwi mang. Mergo disuruh karo mbok dok akhire pun tak terusne. Ora balik pada hukum asal yang dilarang. Akhire pun yo bablas tenan. Falahikoni annadam. Getune mboten karu-karuan. Sing terakhir nggih, pesene Mbah Nabi Adam istasyiru fil umur fa inni law sawartul malaikah lam yusibni ma asobani. Dalam menghadapi apapun awakmu ojo lali untuk bermusyawarah baik masalah kecil atau masalah besar. Kok aku mbiyen diadepne karo iblis kuwi gelem musyawarah karo malaikat lha wong aku iki lali nek karo Gusti Allah wis disandingi karo malaikat to dira. Lah kok yo gak gelem musyawarah karo malaikat. Karena Nabi Adam nate wadul to ning. Gusti, kula niki lho jenengan depne kalih malaikat sekalian iblis niku mawon kula mboten sanggup ngadepi. Lah anak buah kula sakmono kae niku lho. Niku besok dipun kalian iblis niku terus nang ngadepi dos pundi? Oh ngene. Jadi nate matur sing jenenge Mbah Nabi Adam niku mergo dipun adepne kalian iblis niku mawon mboten kuat ngoten. Salah siji jawabanipun Allah, aja khawatir. Engko anak buahmu tiap anak buahmu sitok wi tak barengi karo malaikat siji. Wah lha napa kiat Gusti? Zidni jenengan tambahi malih. Njaluk tambah. Nggih. Lah yo, aku ki lali nek mbiyen dibarengi karo malaikat. Kok ora musyawarah karo
karo malaikat umpama waktu iku aku terus tekok nyanggone malaikat ora ya mesti bener itu. Ya kok ora gelem musyawarah. Mulane kula jenengan nyuwun sewu ngadepi napa mawon kebutuhan napa rumah tangga langkung-langkung organisasi. Yang organisasi itu adalah milik orang banyak. Niku nek badhe memutuskan apapun niku sebaiknya melalui musyawarah. Nggih. Manfaat musyawarah nggih. Niku nyuwun sewu nek napa nek enten bener hasil musyawarah itu nyuwun sewu semua rumangsa melok andarbeni. Mergo melok musyawarah. Tapi nek enten salahe nggih. Tidak saling akhirnya tidak saling menyalahkan. Oh, lo marai kue. Sebab apa? Hasil musyawarah. Tidak berhak untuk menyalahkan satu dengan yang lain. Sebab sudah hasil musyawarah. Jadi yo diakoni bersama-sama. Nggih. Apalagi nah organisasi kok meninggalkan keputusan dari musyawarah iki biasanya mesti ngalamat melenceng ya ngono kuwi. Nah biasanya sing meninggalkan musyawarah memang sesuatu yang niat arep dipelenceng nih. Niat arep dipelenceng nih masalah keuangan ya. Masalah kebijakan yang menguntungkan dan yang tidak niku biasanya mesti arep dipelenceng nih sehingga tidak musyawarah. Oleh karenanya kula jenengan dipun perintah kalian Allah wasyawirhum fil amri. Bermusyawarahlah engkau di dalam semua perkara yang akan engkau hadapi. Nggih. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi teladan kalian Allah ingkang kados mekaten dadosa tambah dadosa napa menika tazkirah nggih dados pelajaran kangge kula panjenengan sami sehingga saged niru ingkang sae lan meninggalkan ingkang boten sae sehingga dadi wong sing slamet dunyane slamet akhirate amin al fatihah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afata ta'amata al-fawza bil jannati wa najata minan nar Allahumma ya Allah salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tataruna biha min jamil sa'at tarfa'una biha min qalli darujat tubaluguna biha surga ya min jamil khairat fil hayati wa ba'da mamat Allahumma ya Allah alimna ma yang fa'una wa anfa'na ma'alamtana Allahumma iftah alayna Takwa sur alina rahmatika ya darjal ikram Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin sallallahu alaihi wa sayyidina Muhammad subhanahu rabbil izzati amma yasifun sallam wa salam alhamdulillah rabbil alamin al-fatihah